Halo Yang, kamu di mana? Saya sudah di lokasi nih. Ki aku wis nang parkiran ki. Awakmu ning ndi? Ya wes tak mrono ya, enteni ya. Oke, saya tunggu. Oke. Nyangkrek wonge, Dian. Foto ae. Hei. Hai Cinta. Halo. Hai, selamat Ya, siang. sini dong. Duduk. Nyawo. Nyale. Ganggu wong ae. Mangan. Ke warung. Nyale. Mangan. Warung. Ya. Ngomong. Ya. Yo. Nih, gini. Ya, ya. Ya, gini, gini. Ya. Udah. Mangan. Ya. Bentar ya. Iya, Kak Mama. Yuk. Mangan ya. Ya. Satu deh, Pak. Loh, ning ndi ki wonge? Wo, dihapusi ya. Wonge Dian. Tumete sing waspaku ora teka rasane atiku galake masa
Endi ki Mas kurang diangkat? Apa iki? Adikku. Halo? Ya apa, Dik? Mas, iki piye nek wong edan iki nek cedhakku? Kon mrene ya? Aku wedi. Ning ndi kok sisimu? Kok enak wong edan nih? Mas, cepet rene ya. Tak Sherlock ya. Ya wis, masih tak rono saiki ya. Oke. Dijak mangan malah godani wong wedok ae. Ayo, mangan. Apa ngalih? Anu gak boleh. Lah ning kene karo sapa? Duh, jabang bayi. Wong edan. Dan iki. Ayo. Duh, kok ucul. Ayo.